busanane sorae botor rubuh ora srego moro saya tidak ditulodo tanpa kusuma putra ayo ayo kusuma putra sabantara yo yo iki lho yo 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 dampya budale prawadya bala anite turangga gebyar busanane sorae boto rubuh sorak surga moro saya tidak ditulodo tanpa yo sayo ayo lo Mas Hasto golane yo nganti keri yo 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 ketemu antarane tulung agung lan Kediri konmo nangis lomo aku sing sapi madhep mantep kowe bakal diatungo kanggo tuku bebrayan bali wisno ning rangira jebule malam tolo krungu kabar sliramu gede wong liya antarane tulung agung
Jos lho. Antarane tulung agung lan kadiri genmu netes aku mung sabar ngosapi Bapak tene aku kudu kaya ngene Kaya eling janjimu dek biyen kae Bapak janji kowe gampang diucapke Kasane gawe gelo awas Sumo Putra ayo no yes oh yo yo goyangane oh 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 yo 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 lo lo oh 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 yo yo oh oh yo yo oh yeah yo oh ya yo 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 Pus prayitna kira para satya jenenge kala mangsa lho hoppa oh gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan karo kancane bila lan legawa kanggo mulyake negara siji loro papat maju papat dieleng-elengake ben enggal rampunge kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris ayo sing sareh lan uga sing ati-ati lan wah ya iki kang kawin asmat dening Sang Prabu Kala Srenggi ingkang samangke badhe amboyong dening Dewi saka langit yak yak kritane Prabu Jaleng Srenggi wah ya ya was yeah wah ayo Cilma hey sa opa Piak lambai lu. Pas. Ayo. Jos.
Ayo lo. Ayo Pak Tresno. Ojo lali. Rogone. Ayo Dik. Hati-hati. Haris. Wah. Waspada lo. Sira sing hati-hati. Bebarengan karo sepongko. Ayo lo kierle nanta. Coba wis padakno maju siji-siji. Ayo gilirane maju siji-siji ya manwo. Iki jalan gerangan iki, Pak. Piak lambai to, Pak. Ojo maju kan, Pak. Iki lho, Dot. Ayo wayahe. Lok. Oh, iya. Wah. Ayo kero. Musuh balungan tuwa kero. Lho. Ayo, awas. Ayo. Yo. Garos bugeros. Apa to? Rata jaindo kan? Tak suka. Was. Mudur kan, Pak? Mudur. Iya. Kacang dan sangka ora bakal mundur ke sirah. Ayo mati jeneng aku kan. Tepakno sirahku gerai. Aduh. Leno wadamu sikar dadamu wae. Lara. Ayo tuh, nyapa tuh? Ayo. Ayo. Siapa no akan bukan dia? Woi, ojo ini woi. Woi, wah, warat le. Bok, iya. Ayo. Golek apa karo ya? Ayo. Tak jose lo Mas. Oke Pak No. Oh, boy. Kali ya woi. Mathaliro sang Prabu Surabaya dan Dewa. Wah. Lok. Ayo mate. Ayo mate. Maju mate, ayo maju. Maju kowe. Maju tak gaglak limpamu mati Pak. Lok. Maju orene siji monggo siji. Maju bareng sedeng. Amo jaya. Ayo mon.
singo berong pranyo lagi aja kira kowe sepuh maneh aku sik rasa lole gareng tangga nopinando netranya pindo sampun aku sik kepiker wata ira dora iya maka suwur gawe tunaning sesama yen lena kanabi ya Rikato Dian Bronto Setno kaya ngapa oleh kaprigelanmu ger para satrio Kusuma Putra oleh ngebang pintu lu aji aja salira simbar jojo laku ira gumelegar pindha guntur satriya panagapan dawa sindu yeru maju dene aku bakal dadi pangkanja padha ayo maju dene yo ayo lurus apa desi ayo yo keparat Mas Juri iki bakal dadi bahayaku iki bae wah aja ndoen bae pas wah wah yo ayo ayo riso maju siji monggo siji wae minallah masabirina ayo maju dene tanding lawan aku kanthi atos sing balung kulat wae ora apa-apa maju dene ora bakal mundur sangat jauh wae wis kene iki Pak kendangnya cilik, oi, mati jadi aku, kendang cilik, ayo, oi, yo, ayo. Bot. Ayo. Iki buat Alan ya.
Yo. Weh, kendange modele sisene. Ayo kan. Ayo. Sing ngegok. Ayo. Sing ngegok. Ayo. Oh, yo, Iya. Oh. Ayo. Merah nanti mer. Kowe mang jaran Jawa. Kowe kok iso jaran merah. Kowe mang kok jaran Jawa mer kowe. Kowe dagel. Rek ayo kok jaran. Ayo pan di karamu pan. Yo. Ha-o. Ha-e. Ha-o. Ha-e. Yo. Ayo. Lila nono pamit mulih. Pasti kula dan jodone lamun apa jroning ati ragan oke apa sajroning rasa nanging badhe kados menapa lamun bintang ninggalke sliramu kepriye nggonku walaka yo yo Des kowe karo sapa? Anakmu ra bocah. Weh. Ayo. Ayo, opa. Iya. Nono. Mas Bandi, kok mojok kayak piye to yo? Pak Joko. Selamat malam Pak Joko. Oh, Siti Wanjini. Gilirane untuk nomor urutnya. Abel, kowe nanti bel. Oh, bel, kowe golek sapa bel kopi ah. Kilo bel enek atlas bel. Atlas. Bel, aku nggawa bel. Kowe ndak ketok bel aku nggawa mic. Hidup. Ku hidup. Yo. Bel aku Pan? Apa pan? Ayo Pan, apa? Kowe golek apa Pan? Kontak. Sandal. Apa? Susu. Apa? Susu apa lho, Pak? Deking. Oh. Bel, aku nggawa bel. Hei, Kang Bes. Oke, siap catur ya. Yo. Iya. Ayo cak. Oke. Masuk. Siap yang kuyung. Pokoke panggah masuk. Ayo Ro. Sa. Ya, iki lo Abel Pak Tres. Au. Yo. Abel. Kowe nang kono Bel. Goleki popi. Panjalukmu apa Bel? Goleki popi. Anae Pak Ijan kendang. Woi.
Mbah Gaseng, Mbah Gaseng. Dot, kowe jenenge gering. Kowe gering, Dot. Ah, yo. Balik sumringah. Sumringah. Weh. Bar iki sensasi ndak tanggapan, Dot. Pasur yane mucet. Weh. Kosong. Yo. Ayo. Yo, wah, Cek keri. kabur iki sik keri iki lho. Ayo, Bos. Ayo, Bos. ayo, Bos, ayo. Kancane bodo ndak iki mlebu iki apa iki? Ayo ditoke, Ayo toke. metu. Ayo. Yo, Kancane dadi kok metu dhewe iki nyapon. Piye to iki? Yo. Yo. Ayo. Wah, Abel, kowe golek kopi, Bel. Nangge para prastriya satriya Kusuma Putra ya manweh kang sampun gugur wonten satemahing palagan manwa gugur wonten satemahing palagan ya nggir was kang prang tanding lawan Prabu Singa Barong kang gegilani lan uga gegirisi ya manweh